Iki podang kuning diaturke Mbak Pipit, Mbak Sulis Eva karo Mbak Bunjung. Gandeng Mbak Pipit ki wonge piyayine gedhi dikekne tengah. Dadi cara timbangan iki ben ndak njomplang. Mula wong wadon iki digambarke kaya timbangan kaya pegadaian. Dadi salah sijining umat sing bisa membagi serana adil iki ya wong wadon. Mula digambarke nuwun sewu. Yang satu membuat masalah, yang satu menyelesaikan masalah. Coba. Wong lanang dadi kuru, wong lanang ra jenak ning omah ki mergo tutuk sing dhuwur ki sing dadekke perkara, membuat masalah. Ning dhek ya tanggung jawab. Setelah dibuat masalah akan diselesaikan masalah tersebut dengan tutuk yang lain. Aku rong gatuk kuping. Nganggo bawa ya, Nak? Nggih. Nadyan wujud temong peksi. Sinten riyen, Pak? Sembarang. Aku ki pokoke dhisik sing endi ngene panggah nyang. Nadyan wujud temong peksi. Iki mengko digarap rong gagrag, akustikan bablas digarap tipis-tipis. Sak tembang iki anak lanang tulit tatit nggenteni pake sawetara. Halus manis merak hati. Golek isi podang kuning Golek isi podang kuning. Gus tambahi 15.000. Yo, Loh, alhamdulillah. sik ana imbuhe kok. Napa? Cawet. Lah, ampun, nek kula ampun cawet. Dak. Pirang-pirang kutha goleke cawetmu ki repot. Tetekane yo ndandake dhewe glempo. Ngerti glempo? Napa kertas? Petuk. Ngerti petuk? Kertas. Taplak. Ibu bunga hing atiku nyandeng bisa Buka celuk, ya kayak apa? Akustikan. Gamelan meneng. Irama Congdut.